www.ngemes.com. Tetap semangat menjalani hidup di dunia yang penuh panggung sandiwara. Bunda, sing wis ya wis. Ora usah dipikir. Putra Jaya Baru Glinding. Faisa Perlu, terima kasih. Sayangku sing ayu dhewe ora napa bakal tak usahake, ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan nangsi mungkin endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mungkin endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku ayo goyang sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal muntir pokoknya aja sampai tresnamu dianggap kaya kipas angin toleh sayang kok dianggap kaya pemadam kebakaran dihubungi nek wayah dibutuhne tok yo prei goyang lagi bos yo bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu
swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi mungkin endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Persiapan para DJ Indonesia panjake nek jawab sing kompak senggakane yo otok-otok unine tekek Cina kotok arane singkek telo garing jenenge gaplek jawab wong wedok nakal jenenge ala kaya mbok lairno lho otok-otok unine tekek Cina kotok arane singkek sandal kayu arane teklek wong wedok nakal apa jenenge gagah betah melek bibi para di Indonesia Cacah kok roh to jenenge ngonoan ya.